Oke, sedulur ki aku wis tekan Sidorejo. Tikerningnya iki. Aku arep ning Puruni to. Mampir golek wedang, golek warung. Dijak karo Pak Rudolf. Sapa Taruno. Wingi dek saka Indonesia ketemu aku to, terus tak jak dolan-dolan nek genti jak dolan-dolan. Iki anu poliklinik. Kanggo nek wong apa meresake apa piye. Ya poliklinik. Aku duwe kanca ning Holland nek apa YouTube jenenge ya Sidorejo. Tiger Creek menawa kene lairane. Iki aku mampir ning warung arep golek dawet. Karo Pak Marijo karo Pak Rudolf ya. Gitu. Iki warunge ning kene. Nah. Ya, eh. Eh, Pak. Ini, cari kaya kantor lurah apa kantor kecamatan ngono dadi ngurus kampung ning kene ning bawah Tiger Creek ini. Kantore simpel to sederhana cilik kaya katon Indonesia kantore. Sedulur ki aku mampir tuku chip karo Bu anu. Tuku apa? Nipi iki pisang Ibu, Pak, banana ya. Nggih. Napa? Ya iku apa? Gedang. Gedang to? Panah. Panah to? Ya, gedang. Sampeyan tebo panah, Pak. Nggih, kula banan iki. Nggih. Tunggal mawon iki. Iki iki. Nah, karo iki sing mateng sito ya. Sito. Nggih. Ya. Iki apa to? Ora. Pun niku mawon. Napa, Pak? Mboten-mboten mung kula ajeng takon. Iki niki payek niki, Bu. Iki payek ya. Iya. Oke. Kan ya sur, Pak. Mulai pena jenang kene ya. Ses, over ses. Iya. Tekan jam 6. Iya, tekan jam 6. Nah, kok over ses, kok over ses. Lagi wirut jagung aku niki. Wirut jagung, Pak. Mboten-mboten mung Pak Salim nek teng Indonesia senengane tuku jagung mboten niku to. Pira? 20 SN. Aku mau kayak petak rasane. Kok urung ketemu gonce dicocok. 20 aja ngliwati waterline nek waterline ning kok nang apa. Oke. Nah teko start nang kiri sing. Kulo ora ngliwati waterline. Kita kuliah. Jenengan namine sinten, Bu? Bu. Mbak, Fro, jenengan namine sinten? Marlene. Ah, Marlene iki. Marlene bakule tripping nek Indonesia ning ngarani tripping ini. Tripping tela, tripping gedang. Payek lho, ana payek barang. Ana orang. Piye wong Jawa saiki angel ngomong basa gak pestang to. Ngomong lho. Aja aja kepe ilang to. Iya, namine iki ora kowe dhewe rodok anakku. Anakku marang ora kowe dhewe. Anakku wis moro. Ora iso ngomong Jawa mah pestang. Wis sah itu lho. Ya. Nah, Uma ngomongin nidelang to. Mak pestang ini ya. Aja kabeh lali jawane ya. Iki kecuali ya. Iya ya. Nek tak upload nang YouTube nggih. Nang YouTube Sun nggih. Ya. Oke, dulur ki aku mampir nang Kopenama Pen. Iki mon dodol iwak malam. Niki iwak napa to, Bu, jenenge? Iwak malam. Mboten. Kutila. Kutila. Oke. Kare iwak. Iwak gede-gede. Kulit iwak. Oh. Lagi betul kan. Kalau kurang. Oh, orang cilik-cilik nggih. Anak bros-bros iki. Kami dah hor, kami kita halus ya bayi itu. Nggih. Tekan jam itu jam setengah halus. Halus saya kan tekan bengi ya. Betul kan. Oke. Piro Mbak nek ngene iki regane? Iki ana wae 100 SRD anu. 100 SRD itu piro? 30 Pak. Seos tunggal. Oh. Ya, lengkap. Nggih, kayak gitu. Sama saya ikutan Bu. Kulit iwak iki masak di sapa. Datang Indonesia betul betul Pak. Betul betul datang Indonesia tadi nggih, betul betul. Nah. Nggih. Ning Suriname iwak cilik ora ono malah. Oke, iwake duding niki lho. Dadi tetep apa ning kene ning pasar aku nek tuku iwake duding. Kecuali iwak asin-asin ngono kuwi. Ya Suriname. Ya.
Tenggel semuanya. SPM Suriname maskapai wonten dari Kapan aku Boskan? Bisa cari nama aku. Ini juga papi yuk. Iya. Cari terakhir lagi. Ini darah Boskan. Ini kan ini. Ya, ini kan ini. Oh, rak ini. Oke. Oke. Aku mampir arep delok oleh prosesi, Pak. Delok le gawe iwak malam dadi iwake diasapi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pun, Pak. Oke, nggih ndelok le. Indonesia. Nggih, Indonesia, Pak. Oh. Oke, nggih. Ah, iki kebot. Ya, iki kebot. Ya, iki. Laut. Sana kali. Hah? Kali ya, refit. Oke. Refit toh. Koe kaya wong Jawa, tapi gak iso wong Jawa. Ah, iso, Lur. Ramai ku. Buat latar asut tanpa kayak saya bicara aja paniknya. Serangannya na berkumpul kayak panik ya. Apa ini? Spinasi, Pak. Oh, spinach ya, enak ini. Oke. Tiwa kayak digoni wak terapung. Gede-gede. Nah. Oke. Nih. Lagi. Oke. Oh. Tinggal nih iwak itu di pulang tuh. Ya. Kali ini jembar sak meneng di pon. Mas sekilo dhewe to Pak ning kali ning to. Jembar. Tadi ngene sawah dulu sama ning kan dua to mancing. Enggak nggih. Dalane iki wonten ning saya alas. Ning alas kabeh to Pak, wonten ning alas. Tekan jeruk nggih mboten wonten wong ngoten to. Tekan kuruni kelingan iki no ali saran tekan iki ana gerejane apik to gerejane lucu iki gerejo lawas-lawas gerejo lawas nggih to atas iki kok tak nasi bola iki
Shell, kok bensinnya Shell. Kantor nih wong Pak. Nggih. Losir wong nggih. Ya no masjid sih, masjid Tabiatul Islam ya. Ini kita di desa putih Pak Adi ini. Koroni sumbor biar ini. Oh sumbor jok koroni, oke sumbori nama. Ini marwan kita. Oh rono kaya berapa sih rono? Ibu tuh tapi sekarang ini kalau kalian kan. Ini kita ngene adik jenengan, Pak. Mboten sedulur. Sedulur. Oke. Oke, sugeng menjang para sedulur ki aku dijak Pak Sewetarma mampir nang ini sedulure. Disuguhi mangan pepak banget lho. Nek arep mangan nganti bingung milih sik ndi sik. Niki sayur napa, Bu? Sik niki kentang ya? Kentang kali liver. Liver. Oke, kalau kentang karo ati. Niki sampean ngertos niki, Pak. Ngertos. Kuwi. Iki kula seneng niku. Nggih. Nang Indonesia mboten nonton to, Pak? Mereka mboten nonton. Iki sosok tamu namo komentar gitu. Menurut lele. Iki sego goreng, niki pecel. Kuwi iki. Oh, yen sekawan. Ya. Iki pecel, Pak. Kok tak nderek tepang jenengan namine sinten, Pak? Kula Pak Juneri. Pak Juneri. Yusuf. Nggih. Sampun pensiun nggih, Pak. Kula pun pensiun nggih. Riyen kerja napa? Kula riyen kerja teng Wageningen, Pak. Wageningen Bolan. Bolan. Kapan mriki? Dhe mriki antar Wageningen. Cetak kali niki iki niki Suriname Wageningen mboten niki olah Suriname. Nggih napa niku kerjanane? Kerjanane software sian, Pak. Oh, sopir, lakone traktor, dusel, mboten. Lah gitu lah. Gawe ground working kok. Pari. Kula mireng saking Pak Sewetaruna jenengan sampun bidal haji. Nggih, kula nggih pun. Tapi ten niku bidal haji. 19 kuwi Dyson V10, Pak. 2014. 2014. Nggih. Sepisan apa ping pintu? Ping nembe bisa nggih. Macet to, Pak. Nggih. Indonesia dangu Pak antrine. Dadi nek misale kados kula budal haji kula daftar sakniki menawi kalih dasa taun nembe saged bidal 18 taun mengki. Sampai dereng mriku. Dereng, Pak. Mergi ngene kuwi. Ngertosi ta. Nggih. Dadi nggih kula ngertos kula ngrung-rung wonten. Mula kula pengin benjan niku pengin damel napa niku? Nak visum sik tinggal nang mriku napa? Nemu cat apa nang? Visum tapi supaya iso manggon nang mriki 2 tahun. Oh, wis. Cat kafe napa-napa kula lali. Mak kula mengke budale pengin saking mriki dadi mboten santri to. Oh, nggih. Nggih. Pengin to, Pak. Nggih. Nggih saged nggih menawi. Tapi kula kedah ndamel visum. Nggih. Nggih. Nggih, sae mang. Nggih. Ing mriku, Pak. Lah nggih. Mekah. Nggih. Omae Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ya muga-muga mawon nggih diparingi longgar rezeki ning kale nggih. Nek saking ngriki nggih langkung awis sanget Pak. Pinten-pinten ero Pak nek budal haji saking ngriki? Saking mriki pian mri 500 kula bayare 500. 500. 5200. 5200 Pak. Nggih. Komplit nggih. Pinten? Sekunggil niku Pak. Nggih, pinten dinten niku? Iki niku sam enten rong sasi Pak.
Rong sasi. Las rong minggu teng Holland. Nggih. Oh, okay. Las sasi setengah niku teng teng Arab nggih, teng Mekah, teng Mekah Madinah. Teng Mekah Madinah. Oke. Terus niki pensiun nganu gadah damelan apa mawon? Sampeyan napa? Niki nggih dodolan ibune karo kanca-kanca wong tuwa lho. Nggih. Nggih. Lah kula nglakoni nonton niku gawe taksi. Oh, nggih. Sak iki liyo, amake dibecok teng warung. Mumpung tesih kuat nih Pak. Nggih, tesih. Yo gane pinten, Pak? Ya. Yoga pinten? Yogane sekawan, Pak. Nggih, nggih. Sekawan wetoke sedunggil. Oh, ben anu nggih pun ageng-ageng nggih. Mugi pun ageng, Pak. Pun bayar. Sing last wang niku sing nomor kali. Last niku pun 35, Pak. Oh, oke. Nggih. Pasiliane sing ageng pengusaha sopir truk, Pak. Oh. Pakambungan ngerti. Manggon teng iki napa temu di? Teng Holan napa temu? Mboten. Teng Paramaribo. Teng Paramaribo. Nggih, niku kerjane teng Stato Pak LVV. Nggih, nggih. Nggih, akar Aris mboten to, Pak. Nek niku Pak Dolok ngetos. Nek jenengan nami lengkapi sinten, Pak? Jeneng komplite sinten? Sinten? Jenengan jeneng komplite. Yusuf. Juneri Yusuf. Yusuf. Family name? Family Juneri lah kula Yusuf. Oke. Nggih. Juneri. Ku menawi gadah famili tengah no pak, teng dulur-dulur teng Indonesia mah boten kontak. Boten ngerti nggih. Boten ngerti kampunge pundi, state pundi. Teng enten apa arsip nasional Holland kan sok enten to misale ngono. Menawi nggih. Nggih, enten kula wingi sok maduske kados Pak Salim niku mungkin mbah-mbah wonten niki saking bawah pundi, state pundi ngoten. Lewat internet nggih, Pak. Lewat internet saja. Ya internet nggih wis nabi. Nggih, dicopi Pak mbok menawi nggih. Nggih, kula saged rewangi. Ngaten tumiyin Pak niki pun cemawis kula tak nyicipi. Repoti jenengan niki. Di pun jam 12 piye Pak? Nggih, matur suwun. Nuwun Pak, mengke sambung meleng nggih Pak Iso. Iki kok dorongan ya wong aku disuguhi iwak koi-koi. Iki nganu, anane mau neng Suriname karo neng Brasil, neng South America nggih Pak. Nek sana saya Brasil, Suriname, putih milih saya nanti Pak, anu, kira-kira Amerika mana ya, Miami? Nggih, okay, Miami nanti? Miami nanti? Tapi iwaknya unik. Aku ini mau nanti bantah, tapi kan ini Indonesia. Saiki. Dan ini tanggal, piring tetap butuhnya Indonesia. Tapi tanya orang belum butuhnya Indonesia, enggak. Bun, jenengan malah nganu napa masak terus jarien Bu. Masak terus. Nggih. Niki napa iki niki kantor polisi Koroni. Ngono kae. Iki mampir neng apa itu ATM. Kantor polisi niki. Di Bendera Suriname. Ya aku cak mubeng-mubeng mampir neng ATM sih. Nek rono terus tekan anu Nikeri. Dalam ini sepi motor. Ini padahal ini gini anu, apa? Nek cara ini dewi, anu ibu kota provinsi, kalau ini saat distrik dewi. Oke, ini sentrumnya Koroni gini ki. Menawa pirang tahun kepumur aku ya tekan gini. Jadi ini aku balik ini meneh karo Pak Dolos Sewu Taruno ya. Nah, itu Koroni. Ini iki bis mandek bis nek arep ning Paramaribo. Nanti bisa mandek ning kene iki do kumpul do ngenteni bis ning Paramaribo kene. Warung stor jenenge Koroni. Nah, Koroni. Ya, aku ning Koroni mampir ning anu apa ijaz ke Boy, pajak cah cilik-cilik. Terus ning kene ana bangunan unik iki, ke arep gereja tapi bangunannya wis lawas banget to dadi kaya apik. Kaya ning kaya dadi kaya ning jaman biyen banget to. Nah, iki sih wis rada di anyar iki. Terus karo kae, ning kene ra ketara. Iki aku mampir ning bos kam lho, iwake di bawah nih. Oh, bandingi tanganku sak menit nih kan. Gede, Pak, gede. Iya, gede ya.
Sakti. Iwak laut. Jenenge Pak, jenenge Pak apa Pak? Yarbaka, Pak. Hah? Yarbaka. Yarbaka. Pak ini. Kami ini sampean sinten, Mas? Kami ini, kami ini. Sinten? Sampean. Kami ini. Cumirin. Cumirin. Jeneng tuwa. Orang tua. Orang jeneng tuwa, jeneng tuwa. Oh, nggih, nggih, nggih. Jeneng tuwa Samirin. Sumirin, Sumirin. Nggih. Jeneng Jawa. Iku Sumirin. Jeneng Holland, Hansel. Oh, Hansel. Jeneng tuwa. Gede banget kan ya? Iya, gede ya. Oke. Gede banget kan? Iya. Kiar nganu teh ngeter ke pak terus dolof tuku iwak aku dolof dolof sih lagi leh dolof gulai iwak aduh iya iya lagi nah kayak mbak iya iwak malam iya ini kerupuk apa mbak? Ini teramang sawo mbak? Iso? Iso amang sawo? Iso amang sawo? Eh iso toh? Iki apa iki? Abang-abang ini kerupuk apa? Kerupuk, kerupuk iwak. Nek sik rupane ora ngene iki ora? Cocok. Eh? Kita regane kerupuke, Mbak. 10. 10. Oke. Iki wis tanggap kan? Eh, sap. Wis sap. Iya, ya. Aku takut penas, aku markusa. Sisa, amber, and kokos. Wis sik kuning kuwi apa gelem? Tak bayar. Ah, sik kuning. Ya mau usaha aku sih. Dijiwae. Dijiwae. Ya dijiwae. Terus karo apa ya? Karena aku njajal iki penasaran kerupuk iki. Nggih, kok tak njajal nggih, Pak. Lo lo bayar piye, Pak, Bu? Menen apa? Iki jenenge sapa, Mbak? Jenengan. Eh, isi teh. Wes, eh? Rasyer. Napa? Mboten sampun ning mboten ya. Oke, aku tak tuku iki. Kesuwen ya, Mbak, Rasyer ya. Oke, Pak.